Wah niki KA anu masawan. Apa ya kargo iki? Stasiun Wates iki Mas Wawan. Wah. Sepur apa ya anu mangane? Wah, gas. Gerbonge. Iki loro, telu, papat, limo, enam, itu walu sama apa ya? Si, ro, lu, pat, mo, enam, tu, walu sama. Sepuluh, sama, rolas. Si, ekonomi apa ya? Warah kita yang ini. Nek sore kereta apa Mas Awan? Nek apa ya, warah kita ya. Wonten iku Mas Awan, wah nyuri mbak sepur.